Nyapa? Aku pengen ngopeni kandang puyuh to. Ngopeni kok kandang ya puyuhe to ya. Maksudku tuku kandang dhisik ngono lho. Tuku Aku kandang model dhisik. pitik sik piye? Oh, asirku tak dol pitik sik arep tuku kandang puyuh. Ya melakune kandang puyuh ya. Lah kok tumpaki? Meduna sik. Meduna tuntun nek. Lah aku nek kono. Motor rapi dituntun. Heh. Motor pilihan ini iki lho carane iki. Ya Piye iki? Aja guyu dhewe iki. lha kok iki ora iso nggih. Motor lho, Pak. Iya. Ya. Omah budi ya, Pak ya. Ya sik omahe. Nek iki lho, jajale wong marane. Nuwun. Monggo. Monggo. Ayo. Iki dikaku yang Nggih, nggih, Pak. Nggih, nggih. Terus, Mbak. Enten lho Mas, iki kula sepindhah nggih silaturahmi. Nggih. Ya. Kaping kalih niku kula jenenge pesen bok puyuh. Kandang puyuh, Mas. Nggih, pesen kandang puyuh. Contone kados pundi Mas nggih? Terus ngeten niku, Mas. Sampun ngerti ngali. Iya, nggih contone. Gek Mas, regane larang apa murah? Alah murah karo bos iki iki. Kok kadung tuwa kok kene regane luaran. Sik arep belajar ngingu Mas ini Mas. Soale sik belajaran. Sini iki saya Mas rasa baru. Ayo. Rasa baru. Second pokoknya pantas dirawat pantas enak loh Mas. Cembluk. Saya kok iki kawate anyar ini, Mas. Second lek dirawat pantas enak, pantas. Diganti iki. Sampai ini saya kira Mas, sampai ini. 250 Mas di sana. Per kotak ini 200. Sak tumpuke lah per kotake ini 50. Oh berarti 250 sampai sedeng dia. Puyuh sungguh. Terus bandine iki, Mas. Pak enak lagi. Ini Mas. Iki Mas ya. Iki ditutup berarti mangganan, Mas. Oh. Oke Mas. Ini kan enggak patahnya. Baru ya siap, Mas. Baru ready banget Mas ya. ready, Pak Angga ready. Oke. Angga sepele. Karena sing iki ya bisa banyak. Bekas. Wis tak bisa ngerti regane dhisik Mas ini iki. Ya wis ya rene sik ya delok.